Tepangaken nami kula Harnum Rukmananingrum. Kula badhe nyekar gambuh laras pelog patet 6. Sugeng midhangetaken. Rolu mama malumonem Nemo luro rolu mama lumonem Roji nem jiro ro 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 luci nemo Jiro ro ro lu jiro lu lumonema luro lu jiro Sekar gambuh ping catur kang cinatur polah kang kalantur tanpa tutur katula-tula katali kadaluwarsa katutur kapatuh tandha di